Mbok. Ilah dalah. Bangsat kurang ajar. Nek wong Jawa sing ngantek karo Walanda kebangetan. Wis ngerti nek Sarip iki jagoane. Jagoan iki tambah oso gampang nggih. Mbok, aku sing teko, Mbok. Mbok, Mbok. Walah. Ayo, Mbok. Mbok, ayo nombok so, Mbok. Udan. Lah penapa kok maplah-maplah nek turu. Isis lho, Mbok. Tutupi ngono lho. Aman pir. Cerit. Jagoane paiti Didi koser dokar buroe abaci kulon kali lili Sarip jagoan sakti Titi musuh bebuyutan paiti dijak adol kopi pipi Ambu Mupi yen Sarip gawe ne pancen malih aku bedhi paiten tak malih kok diwene fakir miskin aja mbok tiru iki sandiwara lutruk kang nyeritake yo Sarip tambah kosong saman ning omah wis ora rasa kaluyuran nang golek sing tak sayang mobeng minder gonku golek ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyayang kaluyuran tak sawang menclok ning apang nanti wonge kekancangan tari desaka
tirku pose ala katir ala katir tak sawang tambah manise manise boy ibu bunga yen kelakon nyanding lirati hati buka kiwang ria ya nasi pondangan bu duta tiga prana laku para mendut hatiku tan soyo dadrat tak seranati sun pikat bulu tebando song kita terima Bapak Heri wonten Meragel Sukarame sing dalu Pak Heri ugi Pak Kris Dayanti wonten Balong Rejo Sukarame lamongan sing dalu Bu Kris Pak Kris nggih panjenengan Solibin Mebel Setiaji Sukosewu hadir Lekri Solibin Mebel Setiaji Sukosewu Bojonegoro sing dalu dari mata turun ke hati ujung jari belum ngarani simbah lanang ora ketinggalan bareng saiki jaman wis maju simbah lanang mung lali putu dikandani ora dikuku mula simbah lanang aja ditiru simbah lanang uga karepe dhewe yen kontak lali putune putune rewel mong nangis wae mula simbah lanang bingung atine simbah putri banjur nesu simbah lanang menggoyo-goyo simbah putri terus mlebu terus ngajak yen
aja tumeh yen akino dakabagjan nyai lingono ing uripe iku durung karuan ngalam donya waking serang sabaran anane marang okap ditranane kodok ing tersegilir komante ayo kanca prayitno marang samubarang najan katon prasaja ning yatine iku durung kanyambar kudu diteliti jaba jerone maka biar kabeh mau saban tome larang dan ini kelas remaja bulan Babayan Banjar Gundang Lulu Lamongan ya. Sepeda paling kaki Babayan Banjar Gundang Lulu Lamongan. Pak Andika kawasan Secak madem-madem. Pak Pri kawasan Juruk Primen Lulu Lamongan Dalu. Spesial kaki Mas Omek yang ada di Malaysia. Selamat malam Mas Omek. Pemirsa lewat live streaming GKG Bos RCS Om Tasman selamat malam Budal Tambung Sowetan kering-kering ala kering-kering ala empuk-empuk ala empuk-empuk dulu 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 paiten mendul lagu piye karya emak dawane ngono timbang aku pisah karo kowe bisa sedelo kok gentune ngono ana tangis mono pakonku kanggo tutup wengi sing atimu tresnamu
etokan tulungan aku iki emang ayo ben aku bocati laku piye tinggal lasono awak iki ten emah aku pengen ten lapo sih kumpul dadi siji iki Pak Pri juruk guyu nek paiten kok mengis temen hatimu masuk kri jam dik paiten dik Retno tanpa dosa kowe ninggal aku tak tinggal makarya aja susah balekno taline tresno nono aja nganti beberilang mospro panase kok kaya ngene ya wis katon bantere soreyane ala katir-tir sak renane sak wengine mung ngrasake panase kaya ngene cerit lara mutiara lara banget saketino mung tansah keloyongan tandur kekuningan lemah sawah sing padha kekeringan delok kok mas cerit yen awan leyup-yupan ora betah awane panas-panas alah keri-keri alah keri-keri kering angin silera karuan bertandake larang udan tenanan yen awan golek yup-yupan arep betah awane panas alam mentul alam mentul angin sumilera karuan empuke segere mertanda larang hujan temenan Cih, gedeng kasuhan panjenengan Mbah Bayan Banjar Gondang Blur Lamongan dipunaturaken dhumateng warga Banjar Gondang sedayanipun nggih. Nggih dhumateng Mbah Bayan wonten Banjar Gondang Blur Lamongan. Bambang Saipo. Kalop darat nggih sarombongan Bambang Saipo wonten Papua nggih. Mat menonton Sandi Bambang Saipo kalop darat tak kanca nggih matur nuwun cukup dalu. Bos RJS Untasman kagungan bangsa wetan pengantin gresik cukup dalu sugen midanget katipun
iya intek bakal tak entokke aku pamit kasampe aku piye oh intek aja kuwatir sok sok dagang temu panas kok kaya ngene panas kawitan tok dik katon so ame tau periye ora nguyup-yupan sorayane sarenane semengine mong ngrasake panas koyo ngene larang udan larang mangan sapretina mung tansah kaloyongan tandur kanggo ningan lemah sawah sing padha kekaringan yen awan gok layup-yupan ora bentah lawane panas tenan angin silir ora karuan martandake larang udan tenan yen awan golek ya lepas Soke ora tepah awane panas tenan dikandani panas kawitan dik bolak-balik orang adem angin silera karuan yo to saiki atone wis larang udan tenanan Bapak-bapak tadi Pak Karyadi Pangasnawi Bapak Suwadi monggo jaipongan niki sampure panjenengan Pak sumangga Pak sampure jaipong monggo udah rasa Bapak Kasnawi monggo Pak Kasnawi Pak Karyadi Pak Taji Pak Suwaji nggih kene kula terus Bapak Alfa kewate kakak penjalin imbang Lamongan ya sudah mulai Bapak Alfa kewate kakak penjalin imbang Lamongan sing dalu Pak Alfa Bambang Saipo salam hebat Pak Debi Bos Manuk Sakpule ayo Duk Pak Debi sing duwe pecel lele sak Jakarta ayam goreng ayam panggang ayam bakar pinarang lan
kebangetan kowe nimbang ora bisa jaga janjimu dek wingi Alah keri-keri kri Alah keri-keri kri sajerone satrawungan nyatane isih kegodhong liyane Wis yo wis tak sanggane loro iki mas sing ndi iki lho mas Mulane aku kandung. sing ngrasakne Ya, tombak. kok diajar karo cacah iki senajan sliramu ra tresno piye nyatane senengku tanpa Bet, omong bocah kok no Monggo berita sih kali cebong. Ayo. Jih, segede lo kenal panjenengan Bapak Rena, so Ibu Rena Mama Rena wonten Kampak. Salam kanggo Pak RT Salwa, Pak Rizky spesial Kastur Bluk. Nggih, buat Kastur Bluk sing lagi ngopi, Cakri. Salam kanggo Pak RT Salwa, ugi Pak Rizky spesial Kastur Bluk wonten Kampak Modo Lamongan. Pak Pri Juruk Sugedalu Pak Pri. Apa inteng sapa inteng apa kowe apa tadi tanam piye oh inteng piye kasampe tresna aku ndak nyoake Ngapusi. ya tak kok mulai kok gaduh kasampe ya piye oh inteng aku maling aja nganti lali melepa oh inteng dan gajah nocah ayu sok tekan ning omahku mah desane bingungin kok musrek apa dino
Dek Ciril-ciriramu sesuk kate melok mulai gremeng. Lah terus aku piye, Dik? Diwul maneh Iya, piye, Dik? teko lamongan Nek wis kumpul slirane kok tansah gawe dulinan. Sembah nuwun. Kuning gedhe dawa melanok. Cih, kalau tenaga teman-teman Banjirpun Bopo Nur Sam penyagungan bangsa wetan kanthi Gresik ugi bos RJS Om Tasman Nggih buat Mas Omek ya nggih nggih teman-teman Banjirpun Mas Omek yang punya ringgit di Malaysia sugih dalu Mas Tejo jika wonten London sugeng dalu Mas Tejo sugeng mirsani semangat yo Mbah jangan mariki sengoko kadewen sarepingot cengen dheweke ngalih petlokan welok kae tak suwun maaf podang kuning agawe pikirku posing celeret ireng tak sawatang Mbah manise semangat yo Mbah ibu bunga yen kelakon nyanding slirane Mas Omek ngalati kok kakewan Mas Omek melek yen si podang andutut ati kaparanan lara beda ati ikutan saya tak teranani
sing mbok gawa para manungsa sing prayitna uga lan waspada keselamatan kang kudu dijaga. Apa bisa aku nyandeng seliramu? Iso mas. Dua ayo dadi pepujanku. Tolong anak ora sok kangen ning atiku. Nganggo asam manis sing tak tunggu. Kangen iki bisa mari yen sliramu Iya. wis gelem nambani. Gampang tak tambani dek. Besok mas. Ya. Kang tak suwadina lan wangi dadi yo tambah kangen ning ati iki.
Kedepan kadang kula yang wonten Papua Mas Ibu rombongan grup Naa. Nggih dimanten kanca-kanca yang wonten Papua malam nonton. Cek ketika teman-teman terhubung Bapak Topi Sugijan Kabupaten Ngasem Lemabang Kecamatan Imbang Kabupaten Lamongan Jawa Timur ya Pak Nopi Sugijan Pak Pri Juruk si melek Pri nah, ada geraya kono ne melek Pak Pri Juruk Pak Rena ketika terhubung Mbah Bayan Tomo wonten Kampak Modo Sugindalu
wayah udan kaline banjir ning gak dadi ngopo soalis penggaweanku mancing ya aku tak milih sing rada jembar jembar bok jembar gon-gonane tapi kok jero ya iki kok oleh apa ora jero lah kok lecek pinggire gak lunyu iki kok oh ala gak apa-apa lecek-lecek titik sing penting oleh iwak akeh lho lah kae Mas Omek mancing nang pinggir kono Mas sangu ngombe to ora Mas Omek mancing kok meneng gak ono kancane budal karo Mas Omek ning Malaysia Dadak ayu mumbai tak inget tak jarake ke ojo jarak nembak ora ono sing ngancani sapa kuwi kok ingat-ingu pancek sih tak tekoni takon piye apa slerane wis ana sing duwe ya wis no tenan piye tak rewangi ya tak omongi apa-apa maneh sejatine aku wis suwe tresno slirane kabanaran dadak ayu mumbai tak inget tak jarake eman ora ono sing ngancani sapa kuwi Nawati kok celak-celok Mas mesam-mesem matune wong arep bodho ore wangi semoga ya tak tekoni apa slerane wis ana sing duwe tak rewangi yo tak omongi sejatine aku wis suwe tresno lirane ser ayo
rapat timbang urung palang ayo gawa minggat enak paling Godhong sawi enake diurap apa ati iki astuya mung kanggo riko gedang ijo satu diperadeli yen ra percaya pendodo iki aduh watu kecil di arane pasir waktu kambang kali ono ing pinggir alake ketemu aku kok langsung nafsir ala bohong tenan no ngelicutan koyo kelangan pikir wit kelapa kuwi arane keluku disikari diturun nanti pitu saben dina iso gak bisa turu kangen riko ngomong ora wektu arang-arang bakar kendeng kuping sampai kereng awakku terus mikiri gedang raja satundut dipangan kalong timbang urung palang tapak karo kalong ini kapok godhong sawi enake diurap apa ati estia mung kanggo riko Ora. gedang ijo satundut diperadeli ora percaya pendodo iki bujui Cih, ini kelihatan panjenengan nggih. Popo RGS. Nggih, utek katerban bawa panjenengan Bapak Norsam, sing dalu Bapak Norsam. Bos RGS. Bapak Seman. sini gunung di sana gunung tengah-tengah bunga melati sini bingung di sana bingung memikirkan si jantung hati ya mas mas sekarang bisa anak Arab anak
kelakon semene lawase Depan Mas Motolip Sugeng Merah Sani Sundalu ayo kanca temandang suka-suka kakung putri manung kadati sawiji ayo padha gawe palipure bangsa kuyup rukun ore lumureng budaya saneka nawitan nyumarga laras ingkang nami dipun sasapuhe Bapak Ratno pribadi mugi dina budaya ingkang lestari Rina wangi rahayu salami lami woi piye no eno ya iyo iya iyo betan apa bungkus medak niku isin apa gendok oleh kang lang rampit tukane pintet pitukane ramah kula kemauan kok ya ajar kenal si gandok aja bahasa bil jebulane gambare calone kang masih
wis saras-sarasen golek urang nduk arep madang lengamuhe urang iso golek bojo sing di dalam kuwi ngono palager monggo ndang ngilane matoh ora no iwa ati harap madang lengamuhe ati karo ati golek makel aku milih sing kemati sing kemati ayahe hati acur wae Trasi wis sak pilihmu dhewe genduk agar gak nangis arep madang lawe trasi wis ya duwe Mbak Trasi bau ya golek bojo sing dadi Pak Polisi sing dadi Pak Polisi tetep Pak Hadi Ratno no wis ora ana sing nyambel terong golek sawah arep madang sambele terong ja golek bojo cak sing seneng sierong aja tumpeng yen lah kira bakal
jerone apa ora tenane joget akan biyen godhong sampun marantumi masih di jalur yang sama New Margo Laras Eri Wijaya Arbosta Multimedia. Kita kelas terbanjir Mas Omek yang ada di Malaysia ya. Selamat malam Mas Omek, selamat menonton lewat live streaming. Juga Mas Mutolib yang punya kedung adem Sugemir Sani. Bos Asmo Cak Sim sing duwe rumah kos ready siap dibooking rumah kos Cak Sim. Babasan tepok gelang prana mrene tansara peruntungan kanggo payung urip urip kasebadan kanggo sampun